Para tamu kakung so putri ingkang winengku sagung pakurmatan pikantuk dawuh saking pamonging paregian bilih keluarga pangombyong pisan ingkang rawuh saking Perum Lalung Permai RT 3 RW 15 Lalung Karanganyar sampun rawuh wonten ing Wisma Palereman wontini wonten ing enjing kalenggan menika arasa lumebet wonten ing sasana paregian. Pramila keparengna kula hangaturi rawuhipun keluarga pangombyong pisan ugi saged kadherekaken lumebet wonten ing sasana pahargyan kinurmatan swaraning gongso ingkang hamunya kebu giro binayang.
Keparengna kula ngaturaken sugeng wilujeng rawuhipun kulawarga pangombyong pisan. Iki sampun rawuh saking Perum Lalung Permai, RT 3 RW 15 Lalung Karanganyar. Mapan wonten ing Hotel Taman Sari Karanganyar saperlu paring jurung donga lan pangestu dumateng panganten sarimbit iking badhe mangun suka ing bebrayan. Nuju ing ari Jumat 3 April 2026 badhe kaadanan tata cara dawuhing panganten Roro Ayu Aulia Nur Fitriani Sarjana Sains Putra Buawestri Bopo Haji Sarwiji SPD MPD Bapak Ibu Haja Sugiyar si SPD Pidalem saking Ngelu RT 16 RW 8 Ketabung Jumapolo Karanganyar kapanggih kalayan gegantilan ning asmara nenggih Sang Bagus Hanif Dwi Kuncahya sarjana terapan akuntansi putra Jalu Bopo Haji Tarmoko postgraduate diploma in science Magister Ergonomi Bapak Ibu Dr. Anda Hajah Lili Iswati pidalem saking Perum Lalung Permai RT 3 RW 15 Lalung Karanganyar. Ngaturi rawuhipun para pangombyong pisan kadherekaken lenggah tumuju papan iki sampun samapta. Posing gati badhe kasuwun donga pamujinipun dumateng panganten sarimbit murih angge nyembangun suka tresna ing pabrayan tansah ginanjar kawilujengan. Wondene salajengipun katur dumateng para pangombyong pisan ing sampun rawuh kula dherekaken lenggah kanthi mardika ing penggalih handherekaken menggah urut lampahing tata cara awit purwa madya tumuju wasana nuwun.
Hangambal ingkang kula matur keparengna kula ngaturaken sugeng wilujeng rawuhipun para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi. Maligi katur dumateng para pangombyong pisan ing sampun rawuh wonten ing sasana pahargyan mapan wonten ing Hotel Taman Sari Karanganyar. Keparengna kula ngaturaken biwara Hangranto panganten sambit. Ing mangke badhe sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya nyuwun donga pangestu. Pramila keparengna kula ngaturaken kawilujengan katur dumateng para tamu sinedahan. Wilujeng lenggah kanthi suka bingahipun penggalih. Lan ing mangke panganten sampun samapta badhe kula dherekaken lumebet wonten ing tata cara dawuhing panganten Rara Ayu Aulia Nur Fitriani sarjana sains kalayan Bagus Hanif Dwi Kuncahya sarjana terapan akuntansi. Kula dherekaken sumangga kanthi mardika nuwun. Wajahmu ku pandang dengan gemas. Mengapa air mata selalu ada di pipimu? Hai nona manis, biarkanlah bumi berputar menurut kehendak yang besar. Sebuah derita bila kau yakin itu pasti akan berlalu. Hai nona manis, biarkanlah bumi berputar menurut kehendak yang kuasa. Tuhan pun tahu
Tapi takdir pun tak mungkin selalu sama. Coba-cobalah tinggalkan sejenak anganmu. Esok kan masih ada. Oh, oh, esok kan masih ada. Tuhan pun tahu hidup ini sangat berat, tapi takdir pun tak mungkin selalu sama. Coba-cobalah tinggalkan sejenak anganmu. Esok kan masih ada. Oh, oh, esok kan masih ada. Baik, kami ucapkan selamat pagi, selamat datang untuk Bapak Ibu semua yang sudah hadir pada pagi hari ini. Tentunya bersama dengan kita di sini Hikmaya Entertainment dan juga Hikmaya Wedding Organizer kembali menyambut kehadiran Bapak Ibu semuanya pada pagi hari ini. Para tamu kakung so putri king satuhu luhuring putih. Pikantuk dawuh saking pamongking pahargyan bilih tata cara dawuh ping panganten sampun badhe kaburwakan. Pramila kula dherekaken legah kanthi mardika awit purwa madya tumuju wasana kanthi pamuji munggih manggiha lestari. Pambukaning tata cara kinurmatan santi mulya binayang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi sesanti puji astuti mugi sih wilasaning Gusti Kang Maha Agung tansah kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula nuwun. Keparengna kula matur wonten ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh, para haji sepuh ingkang satuhu binektenan, para tamu kakung saha putri ingkang minengku sagunging pakurmatan. Murwakani angkin kula matur sumangga kula dherekaken manungku puja ngaturaken syukur kunjuk Gusti Kang Akarya Loka hawit karana sih wilasa anugraha ingkang sampun dipun paringaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah wonten ing papan menika panjenengan sedaya lan kula saged pepanggihan kanthi kinayoman ing karahayon. Salajengipun keparengna kula Beni Adi jejer minangka pambiwara hamundi dawuh Bapak Haji Sawiji sarjana pendidikan magister pendidikan miwah Ibu Hajah Sugiyarsi sarjana pendidikan amangun suka hamini sudo kang putra kinasih putra pawesti Roro Ayu Aulia Nur Fitriani sarjana sains pitalem saking Ngelo RT 16 RW 8 Kedawung Jumapolo Karanganyar panggih kalayan Sang Bagus Hanif
Dwi Kuncahya sarjana terapan akuntansi. Putra Jalu Bopo Haji Tarwoko postgraduate diplomat in science. Magister Ergonomi miwah Ibu Dr. Anda Hajah Lili Iswati. Pitalem saking Perum Lalung Permai RT 3 RW 15 Lalung Karanganyar. Menggah urut-urutaning lampah tata cara hingga nganggo sepisan pambuka pamaosan ayat suci Al-Qur'an. Iki nganggo kali sowaning Sang Dyahayu panganten wanita hingga nganggo 3 sowaning Sang Bagus panganten kakung. Hingga nganggo sekawan tata cara pasrah panampining panganten. Hingga nganggo gangsal tata cara panggih panganten. Ingkang angka 6 panganten badhe kakirapaken lumaku tumuju wonten ing palenggahan rinengga. Inggih angka 7 badhe kaadanan tata cara salajengipun dumugi ing mangke panganten nyuwun donga pangestu kanthi sungkeman. Wondene salajengipun ananggih tata cara atur pambagya harja tungkap paripurna badhe kaadanan bedoling panganten. Ingkang lumampah saking palenggahan rinengga tumuju wonten ing Karipatrayasa. Para tamu sinedahan, mekaten menggah urut-urutaning lampah tata cara mugi manggih rahayu widodо nuwun. Para tamu kakung saha putri, amurwani tata cara dhawuhing panganten murih tansah antuk pinayungan Gusti Kang Maha Agung pramila kula dherekaken hambuka kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Dungkap tata cara salajengipun pamaosan ayat suci Al-Qur'an kang minangka pepadang dumateng panganten sarimbit nggih mangun suka ing pabrayan. Kadherekaken Bapak Wahid Abdurrahman Magister Pendidikan Al-Hafidz kepareng siyaga katur dumateng paraga piriji. Wondene para tamu sinedahan kula dherekaken hamidhangetaken pamaosan ayat suci Al-Qur'an. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين
Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agunging panuwun katur dumateng Bapak Wahid Abdurrahman Magister Pendidikan Al-Hafidz ing sampun nderekaken menggah tata cara pamaosan ayat suci Al-Qur'an tuhu pamuji mugi paring pepadang pangiling dumateng panganten sarimpit. Para tamu sinedahan, dungkap tata cara salajengipun sowaning Sang Diahayu Roro Aulia Nur Fitriani. Lumaku kadherekaken Paca Ayu Binaris saha Roro Ayu Nugraheni Rizki Pangastuti kalayan Roro Ayu Aida Nur Afifah. Kinurmatan swaraning gungso munyo Sekar Tejo Binayang mugi tansah antuk tejaning Gusti ingkang Maha Agung. Kinurmatan swaraning gongso hamunyo ngelaken Sekar Tejo Binayang. Sekar mengku werdi kembang wondene tejo mengku werdi cahya. Pralampita panyuwunan kunjuk Gusti kengakarya loka mugi tansah paring pepadang dumateng lakuning panganten putri nggih mangun suka salebeting kulawarga tansah pinayung kawilujengan. Kinandenan Roro Ayu Nugraheni Rizki Pangastuti miwah Roro Ayu Aida Nur Afifah. Tut uri andherekaken lampahing panganten wanita Paca Ayu Binaris Roro Ayu Adela Putri Ramadhani Roro Ayu Diana Dwi Rohyani Roro Ayu Asia Rahmaningrum Roro Ayu Fevi Ayu Lestaningrum Roro Ayu Kunti Kartika Santi Roro Ayu Rahma Aulia Zahra Roro Ayu Selviana Trilestari miwah Roro Ayu Walidah Khairun Nikmah. Wondene pralampitaning Paca Ayu Binaris ingkang hangiring sowaning panganten wanita minangka pambuka laku pangruwat marang marganing panganten wanita nggih mangun suka ing bebrayan pinanggih judu hanali katresnan. Wondene sampun unggih mrapta ingkang tinuju panganten wanita arsa badhe kalenggahaken wonten ing palenggahan rinengga hangrantu menggah urut lampahing tata cara salajengipun ing kori Badrayasa sampun sumadya hananggih panganten kakung ingkang kadherekaken paraga piniji minangka badal wakiling kulawarga. Kapandhegan lampahing panganten kakung Bapa Jumadi sinumbulan Bapa Suyadi Asidik miwah Bapa Haji Supanto kepareng sampun siyaga bidhal wondene katur salajengipun Bapa Waluya minangka sulih sarira pamangku gati sinumbulan Bapa Agus Widodo miwah Bapa Suka Lelono kula dherekaken sumadya hamakili pamangku gati salebeting tata cara pasrapan nampihing mangki sowaning panganten kakung mugia kinanjar kawilujengan.
Kinurmatan ladrang wilujeng laras pelok patut barang minangka pamuji pandonga dumateng panganten kakung sumarambah kula warga besan mugi tansah pinayung kawilujengan wontene sampun rawuh wonten ing sasura pahargyan kandhek wonten ing Karipadrayasa arsa hanindakaken tata cara atur pangandikan pasrah saha panambi minangka badal wakiling keluarga besan Bapa Jumadi kula dherekaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadiya ukuraning jiwa Jawi. Katentreman kawilujengan miwah karahayon mugi tansah nglimputoning madyaning pahargyan siang kalenggahan. Nuwun kula nuwun katur Bapa Waluya ingkang minangka sulih saking Bapa Haji Sawiji SPD MPD miwah Ibu Hajah Sugiyarsi SPD ingkang pidalem ngelo RT 16 RW 8 Desa Kedawung Kecamatan Jumapolo Kabupaten Karanganyar minggahipun para keluarga ageng Bapak Haji Sawiji Kotrah kula wangsa ingkang winantuing pakurmatan. Keparengna ing mriki kula matur hinjih awit kadhawuhan kadang kula sepuh nuninggih Bapak Haji Tarwoko PGDIP SC Magister Ergonomi miwah Ibu Hajah Dr. Anda Lili Iswati ingkang pidalem Perumahan Lalung Permai RT 3 RW Gangsal Welas Lalung Karanganyar. Ingkang sepisan Bapak Haji Tarwoko saha para keluarga ngaturaken salam kawilujengan linambaran donga pamuji katur Bapak Haji Sawiji SPD MPD miwah Ibu kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun kaping kalih kula kepareng hang larapaken saha ham masrahaken putra kakungipun nuninggih penganten winastan penganten kakung nuninggih Bagus Hanif Dwi Kuncahyo sarjana terapan akuntansi putra kakungipun Bapak Haji Tarwoko PGDIP SC Magister Ergonomi miwah Ibu Hajah Lili Iswati ingkang mangke supados kadhaupaken kalian Retnaning Ayu Roro Aulia Nur Fitriani sarjana sains putri kinasih Bapak Haji Sawiji SPD MPD miwah Ibu ingkang menika gegandhengan kula sampun sembodo hang larapaken penganten kakung pun Bagus Hanif Dwi Kuncahyo sarjana terapan akuntansi pramila sinartan bismillahirrahmanirrahim. Penganten kakung pun Bagus Hanif Dwi Kuncahyo sarjana terapan akuntansi kula aturaken dumateng Bapak Haji Sawiji lumantar Bapak Waluya. Salajengipun dawuhipun penganten Bapak Haji Tarwoko namung nderek kersanipun Bapak Haji Sawiji. Ugi ing siang menika Bapak Haji Tarwoko jangkep pangarak pangombyong ugi kepareng sowan saperlu hangestreni saha paring donga pangestu dumateng penganten sekalian. Bapak Waluya ingkang winantu ing pakurmatan mekaten
anggen kula matur namung bilih ing mangke tata cara siang menika sampun purna. Bapak Haji Tarwoko gotrah keluarga miwah pangarak pangombyong badhe lumengser saking Hotel Taman Sari Papan Pahargyan ngriki tumuju Perumahan Lalung Permai. Nyuwun donga pamuji panjenengan mugi lampah kula miwah Bapak Haji Tarwoko pangarak pangombyong saking Perumahan Lalung Permai tansah manggih wilujeng nir ing sambi kala. Salajengipun lenggono kepara ndada anggen kula matur tartamtu wonten ingkang kirang mranani penggalih panjenengan. Mau wantu-wantu kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Ingkang menika kanthi hasesanti Sura Sudira Jayaning Kangrat suh mbrasta tekaping ulah Darmastuti. Mugi rahayu ingkang samya pinanggih billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purna pangandikan pasrahipun kulawarga pisan lumantara Bapa Jumadi, wonten salajengipun kula dherekaken Bapa Waloya minangka batal wakil pamangku gati keparenga hananggapi sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah sesurasaning Gusti mugi tansah cumondo kajiwa kasalira Uradin sagung dumadi niskala satuhu. Dosayanging para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang waskita limpat wicaksana lamun to pantes dados tepa tuladhaning para kawedasih ingkang satu kula bekteni. Para tamu sinedahan kakung putri ingkang satu kula hormati. Kalangkung dumateng panjenengan Bapa Jumadi ingkang kepareng ngemban wajib luhur wonten madyaning bebrayan agung. Estu mugi dadosa tepa tuladha kawula dasih marakapana dhateng sesaminang gesang ingkang satuhu kula hormati. Wonten keparengipun kula cumantaka ngadeg jejer prandopa keparengipun Bapak Haji Sawiji MPD adalah Ibu Hajah Sugiyarsi SPD ingkang pidalem wonten ing Padukuhan Ngelu RT 16 RW 8 Kedawung Jumapolo. Wonten ing ngri kaligan piniji kinen kepareng hanampi menggah pasrah pangandikan saking panjenenganipun Bapak Haji Tarwoko, Magister Ergonomi, ingkang lumantar panjenenganipun Bapa Jumadi. Namung saderengipun kula lajengaken matur sumangga nun. Wonten keparingipun kula dherekaken munjukaken raos puji dalasan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit sih wiloso miwah barokahipun kula dalasan panjenengan sedaya tasih dipun parengaken kempal manunggal wonten ing Hotel Taman Sari kanthi kebaing kawilujengan tebih ing rubeda kalis ing sambi kala. Bagak lajanipun lekasing pangandikan sanging panjenengan Bapa Jumadi mongko duta saraya saking panjenenganipun Bapa Haji Tarwoko Magister Ekonomi kepareng ngaturaken salam kawilujengan ing ngriki panjenenganipun Bapak Haji Sawiji SPD lumantar kula tampi kanthi suka liraning penggalih sinartan raos panuwun ingkang tanpa winates kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begak lajenganipun sawetawis sampun kepareng sembodo hanglarapaken Sirat Mojo temanten kakung ingkang sesilipun bagus Hanif Di Kuncahyo sarjana terapan akuntansi sampun kepareng dipun pasrahaken sampun dipun kepareng dipun larapaken kanthi mekaten lumantar kawula panjenenganipun Bapa Haji Sawiji nampi kanthi suka rilaning penggalih saha bingahing manah ing samangke badhe kepareng
kadhaupaken kalian Roro Ayu Aulia Nur Fitriani sarjana sains. Nyuwun tambahing donga pamuji, mugi-mugi gelaring pahargyan, gelaring panggih wonten ing kalenggahan piniji tansah manggih rahayu wilujeng tebih ing rubeda kalis ing sambi kala. Para pinisepuh, para rawuh kakung putri ingkang satu glormati, panuwun ingkang tanpa winates katur dumateng panjenenganipun Bapak Haji Tarwoko Dalasan Ibu miwah pangombyong ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing kalenggahan piniji satemah paring donga puja hastawa puji hastuti kagem Sri Atmaja temanten sarimbit. Mbok bilih ing mangke pahargyan ingkang kawengku panjenenganipun Bapak Haji Sawiji sampun kepareng purna. Ing ngriki panjenengan Bapak Haji Tarwoko badhe kepareng kundur namung derek ndedonga miwah memuji. Mugi-mugi kunduripun Bapak Haji Tarwoko Dalasan Ibu miwah pangombyong saking Hotel Taman Sari ngantos dumugi dalem sowang-sowang manggiya rahayu wilujeng tebih ing rubeda kalis ing sambi kala. Kula ingkang kepareng matur wonten ing ngarsa panjenengan sedayanipun tentu kewala kathah kekirangan sarta kalepatan kanthi mekaten kula nyuwun Diagung Samudra pangaksami mongko pepuntone ngatur kanthi asesanti ganggo triganggo durga mendak kala sirna mugi sirna memalaning Sri Atmaja temanten sarimbit saha memalaning para tamu kakung miwah putri. Pepuntone ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Purna pangandikan pasrah saha panampi tinding para wakilipun kulawarga. Wondene sampun kapasrahaken panganten kakung tinding paraga piniji Bapak Jumadi lan katampi tinding Bapak Maluya. Wondene salajengipun para tamu sinedahan. Keparengna kula dhenekaken para tamu sinedahan hanyekseni dauping panganten salebeting tata cara panggihing panganten. Kinurmatan swaraning gongsa ingkang hamunya hangimba kaya swara kodhok kang ngorek. Om ilahing sekar adi bawana langgeng. Mugi Gusti Ing Maha Agung tansah paring pangayoman dumateng panganten sarimbit ingkang badhe amangun suka salebeting kulawarga. Daup hanali tresna Roro Ayu Aulia Nur Fitriani sarjana sains. Putra pawestri Bapak Haji Sawiji sarjana pendidikan magister pendidikan miwah Ibu Hajah Sugiyarsi sarjana pendidikan. Pinanggih kalayan sangga gantelaning nala sanga bagus Hanif Dwi Kuncahya sarjana terapan akuntansi. Putra Jalu Bapak Haji Tarwoko Postgraduate Diploma in Science Magister Ergonomi miwah Ibu Dr. Anda Hajah Lili Iswati. Wontene panganten sarimbit sacara ring kesampun panggih wonten ing madyaning pahargyan. Saperlu salajengipun lumampah tumuju ing palenggahan rinengga. Bapak Ibu segenap tamu hadirin keluarga yang kami hormati. Sedikit kami informasikan kepada Bapak Ibu tamu hadirin kedua mempelai telah berada kini di tengah-tengah pelaminan. Dan akan berjalan dengan penuh cinta untuk melewati Bapak Ibu segenap tamu hadirin yang berbahagia. Maka dari itu kita alahkan pandangan mata kepada kedua mempelai dengan penuh hormat. Kita akan menyambut hadirnya kedua mempelai, maka dari itu Bapak Ibu kami undang untuk dapat berdiri bersama-sama dengan tepuk tangan yang paling meriah. Inilah Aulia dan Hanif.
memulai cerita dengan rasa cinta yang telah disatu padukan Aulia dan Hanif. Di hari ini bertekad untuk memulai hidup yang baru sebagai keluarga yang bahagia. Memohon doa restu Bapak Ibu tamu undangan. Setiap langkah adalah doa-doa terindah kepada Tuhan Sang Pemberi berkah. Semoga sakinah, mawaddah, dan warahmah. Dan dengan penuh rasa suka dan bahagia, berikan tepuk tangan sekali lagi yang paling meriah untuk Aulia dan Hanif. Happy wedding, bahagia selamanya. Dan dihantarkan oleh ayah dan ibunda tercinta. Kedua mempelai mendapatkan restu dari orang tua terkasih dan sahabat-sahabat tercinta. Kami persilakan hadirin untuk dapat menempati tempat duduk kembali dengan nyaman. Para tamu kakung so putri ingkang satuhu uluhuring budi keparengna kula ngaturaken agunging pangapunten bilih kewala ing mangke utawa ing wau kula hangginakaken basa Indonesia awit hanjaga pikaliyan panganten sarimbit wonten ing enjing kalenggahan menika. Wonten ing keparengna kula dherekaken lumebet wonten ing tata cara salajengipun. Para tamu sinedahan badhe kaadanan atur pangandikan sabda tama kalayan pandonga ingkang badhe dipun dherekaken ingkang kinurmatan Ibu Hajah Sumari SAG MPDI. Sing sedya mugi dados panging eling dumateng panganten sarimbit angge jembangun tresna ing bebrayan kinasih Gusti Kang Maha Agung. Pramila kula dherekaken hamidhangetaken sabda tama dalapan donga Ibu Hajah Sumari SAG MPDI. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imana ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasuluh. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbis shrahli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Amma ba'du. Qala Allahu ala wa jalla fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah inna fi dzalika la ayati liqaumi yatafakkarun. Al-ayah sadaqallahul azim. Nun sewu kunjuk dateng sesepuh bini sepuh ingkang dat kinabekten ingkang kinurmatan pranipun Bapak Haji Sawiji SPD MPD sekalian Ibu Hajah Giarsi sarjana pendidikan semonten ugi keluarga ageng mendanipun ingkang kinurmatan Bapak Haji Tarwoko sak keluarga agengipun, langkung-langkung penganten sekalian ingkang kedal menika dados ratu lan raja, insyaallah enggak sampai sehari sayang. Hadirin rahimakumullah ingkang boten saged kula sebat sunggal sunggal ingkang insyaallah sedaya dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Amin. Boten ngirangi tata krami tuwin coba cita kawula kepareng kula dherekaken ngambali atur syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit peparingipun kanikmatan karahmatan dhateng kula panjenengan sami kanthi kalimah tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kita sakatur datang uswah kasanah kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha keluarga sahabat lan mugi-mugi kula panjenengan sami dipun akeni dados umatipun Kanjeng Nabi ngantos minyak akhir hayat pikantos syafaatipun benjang wonten yaumul hisab. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nuwun sewu Bunda Hajah Giarsi, Bunda Hajah Lili. Menika kepareng matur kalih ananda sekalian si cantik Roro Ayu Aulia Nur Fitriani SSI, ratak baca kepanjangannya kok ndak kleru. Ingkang sampun kepareng Jinatu Kromo Bagus Hanif Dwi Kuncahyo STRAK. Alhamdulillah ijab kabul sampun nggih. Maka sekalipun sudah ijab kabul ananda sekalian, pernikahan itu adalah ibadah yang sangat agung. Lewat lisan mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikah itu adalah sunnah. Maka siapa di antara kalian yang suka dengan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falyastana minni, maka ikutilah sunnahku. Di antaranya yaitu nikah. Cantik, ganteng, ananda sekalian, tidak ada satupun manusia di muka bumi ini yang melakukan pernikahan kecuali dengan hanya satu tujuan, untuk menghidupkan kehidupan, mewujudkan kehidupan. Kalau anak-anak sekarang mengatakan samawa, keluarga yang selalu samawa atau samara. Ini tentunya fitini wa dunya wal akhirah. Tapi yang teramat penting ananda sekalian, untuk mewujudkan keluarga samawa ini, tujuan nikahnya adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kadang saat-saat ini hadirin rahimakumullah, hidup di zaman sekarang ini banyak sekali orang yang menuliskan kalimat samawa, orang yang mengucapkan ucapan selamat samawa, tapi seringkali yang mempunyai, yang memiliki samawa itu sendiri tidak teringat atau ditinggalkan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka karena terbatasnya waktu, hari ini adalah Yaumul Jum'ah, hari yang mulia, maka ananda sekalian untuk mewujudkan itu lewat lisan mulia Rasulullah Muhammad SAW, yang pertama luruskan niat. Jadi nikah ini jangan hanya diangan-angan untuk bahagia sementara, tapi nikah ini esensi yang sebenarnya adalah untuk sama-sama saling menguatkan, mendekatkan diri pada Allah Subhanahu
wa ta'ala. Setelah luruskan niat, Rasulullah memberikan pesan pada kita semua untuk mewujudkan keluarga sakinah mawaddah warahmah seperti yang telah tersebut di ayat surat yang ke-30 ayat 21 di atas. Maka Rasulullah memberikan pesan dua-duanya harus mempunyai resep 4. Resep 4 ini 1 menit berarti hanya 4 menit gitu nggih. Maka apa itu resepnya? Kata Rasulullah, kalau ingin mewujudkan keluarga samawa, yang pertama dua-duanya harus memiliki yang namanya tahiyatuhum bainahum. Saling menghargai, saling menghormati baik istri maupun suami. Dua-duanya harus saling menghargai dan menghormati. Tidak boleh ada ego di antara salah satunya. Kenapa Mas Hanif, Singgandeng Hanif dijodohkan oleh Allah dengan si cantik Aulia? Karena hanya Allah yang mengetahui. Aulia didampingkan, disandingkan dengan Ananda Hanif untuk melengkapinya. Demikian pula Singgandeng Hanif dijodohkan oleh Allah dengan si cantik Aulia adalah untuk menjadi imam yang baik, untuk melindungi, mengayomi. Nek cara pepundhen sepuh lek ngendika kuwi ya kudu ngayemi, ngayomi. Terus napa? Rasa bacotke. Tidak kawanan gitu nggih. Maka ini ngayani ya ta, ini ngayani, ngayemi, ngayomi. Ini tak cah saiki bahasa ndak ngerti baca. Nanti ben diterjemahkan karo Pak Haji Sawiji. Tahiyatuhum bainahum, maka cantik, ganteng. Kalau nanti, karena memang harus saling menghormati, saling menghargai, saling melengkapi. Ketika suatu saat nanti kalian sudah mengarungi bahtera rumah tangga, kok ada sesuatu yang kurang berkenan. Misalnya si Aulia, ada hal yang dilakukan oleh si ganteng Hanif, mungkin sengaja atau tidak, maka apa yang dilakukan? Sabar. Sebaliknya si ganteng Hanif, kalau ada sesuatu yang tidak pas dilakukan oleh si cantik Aulia, panjenengan juga harus sabar. Kenapa? Karena memang panjenengan disatukan oleh Allah untuk saling melengkapi. Bisa diterima nggih? Maka yang kedua adalah untuk menguatkan itu wafaqahum fiddin. Dua-duanya untuk bisa mendekatkan diri kepada Allah harus saling menguatkan dalam memeluk agama. Kalau kemarin mungkin Mas Hanif sholatnya sendiri, si cantik Aulia sendiri, maka mulai nanti sholat sudah bisa berdua. Si Hanif sholatnya jamaah di masjid, pulang dari masjid malam, maka sholat di rumah Mas Hanif sebagai imam, maka Mbak Aulia sebagai makmumnya ketika sholat tahajud. Selesai itu saling mendoakan, kemudian si cantik Aulia mencium tangannya si ganteng Hanif, maka disitulah Allah akan menurunkan rahmatnya, Allah akan menurunkan kasih sayangnya. Kemudian yang ketiga, wa qasdu fi nafaqatihim. Ini saya matur pada pengantin sekalian, tapi tipet-tipet manten, calon manten dan manten anyar podo. Mesti pengen bahagia nggih Pak Bu nggih? Maka yang ketiga, wa qasdu fi nafaqatihim, harus hati-hati ketika mengais rezeki. Cara basane Amerika ngarah-arah lek golek nafkah biar mendapat sedikit atau banyak dapat berkah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayatnya nanti dibuka sendiri dalam surat Al-Munafikun ayat 9. Yang keempat, resep yang keempat adalah wabasyorohum nguyubahum. Ananda sekalian, sudah menjadi sunnatullah, tidak ada manusia yang sempurna. Masing-masing kalian banyak kelebihan tapi tetap masih ada kekurangan. Maka wabasyorohum uyubahum, kedua-duanya saling bisa menerima kekurangan. Terakhir, setelah kalian menikah, maka kalau ingin sukses dunia akhirat, tetap berbakti kepada kedua orang tua. Ridallah wa birridha walidain wa suhtullah bisuhtil walidain. Sehingga tengah Aulia, kalau kemarin bapak ibumu hanya sepasang, maka sekarang menjadi 2 pasang. Sehingga teng Hanif, bapak ibu kemarin Bu Lilik dan Pak Tarwoko, sekarang tambah Bu Hajah Kiyarsi dan Pak Haji Sawiji. Jangan dibedakan, tidak ada kata mertua.
Semuanya harus kita santuni, harus kita bekteni dengan sama. Paham ya? Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, mliginipun Bapak Haji Sawiji karena waktu jua, maka monggo kita derekne menundukkan kepala sebenak untuk mohon pada Allah SWT. Tentunya kita berikan kepada pengantin berdua dan dua keluarga besar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan sakirin hamdan naimin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta abi Adam wa ummina Hawa wa alif bainahuma kama alafta Nabi Yusuf alaihissalam wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an wa Fatimatu Zahra wa alif bainahuma kama alafta Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ibunda Khadijatul Kubra. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamna kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal ma'brur ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Selamat menempuh hidup baru, semoga Allah berikan hadiahkan dengan hidup yang keluarga samawa, kekurangan dan kekilafan dengan hati yang tulus mohon untuk dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agunging panuwun katur dumateng Ibu Hajah Sumari SAGM PDI sampun paring pangandikan Sabtu Tomo kalayan hamandikani tetungga. Mugi tansah handayani panganten sarimpit paring pepadang awit sih nugroho ingkang kaparingaken saking Gusti King Maha Agung. Para tamu kakung saha putri sinedahan ndungkap tata cara salajengipun badhe humarak sowan kanca-kanca Karang Taruna Sinar Remaja ingkang dipun pandegani ananggih Raka Eko Febri Setiawan. Badhe ngaturaken wilujeng dumateng panganten salebeting tata cara lepas bujang Karang Taruna Sinar Remaja. Dengarkanlah wanita pujaanku, malam ini akan ku sampaikan hasrat suci kepadamu Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersentingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku takkan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Dengarkanlah wanita impianku, siang ini akan ku sampaikan janji suci satu untuk selamanya.
rasakanlah kesungguhan ini. Aku ingin mempersentingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang terbaik untukmu. Jangan kau tolak dan buatku hancur. Ku tak akan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini. Akulah yang baik untukmu. Akulah yang baik untukmu. Sampun katindakaken panggah tata cara lepas bujang dening kanca-kanca Karang Taruna Sinar Remaja ingin dipun pandhegani dening Raka Eko Febri Setiawan. Wontene keparengna kula dherekaken tungkap tata cara salajengipun ananging sowaning kanca-kanca kadang pramulati ngaturaken sugata katur dumateng para tamu sinedahan mugi kanthi suka pingaing panggalih. Hanyi cipi menggah sugata ing badhe katuraken. Sampun sawega wonten ing kori pahargyan sowaning kanca-kanca parade Dimas Catering.
dewa ning asmara kuat no